Gelumpung granane padha kudunge padha tengene padha supune loro nganti nyepatani kaya piye nyemplung biyen wis aku terima mati ning esuk angger jodohan karo ponakanku Dewi Sukesi keluarga anak sing kaya aku gedene ya kaya aku matine nasibe ya padha karo aku dadi sing jenenge hukum karma ora awak bisa anak ora anak bisa putu yes. Mulane wong duwe menang ora kena senang-senang apa maning nek bojo metek sing lanang tulung wit bojomu omongi angger weruh apa-apa kudu amit-amit besok nek wis untungane gedhe tulung aja mateni kewan sambat ya wit kok nganti ki iki mben kenang sepatane jambu mangli gare bayur mulai di sepatan. Oh, dadi wong mulane jaman ben ana ila-ila kok ngerti wedon meteng kowe ora kena mateni kewan jan kok. Mulane apa meneh kewan bledak ingkung lho wani. Jan kaya kuwi Cokane wis sing percaya. Ora percaya sih wong benang menungso kepercayaane dhewek-dhewek kok nyeblak. Percaya ya percaya ya nyeblak. Lah gandeng kumbo karo wis gugur mayu gara-gara ki tau mandan wengi yang metone mau pinter nyingkat temen. Saya dalwararas soro tampil lintang gomodap titik sonyo tengah wengi lumrang kandaning puspita karangyaning pojanira sang Wijawara kambrengang lir swaraning madu bronto
Sropeng pangareko dumateng wong ijo ning wong ing wonten ing kacarita. Kacarita amuk gambare karep Tursina arek barane gunung Tursina. Yen desature isine ana maramogi nambar segitiga minangka lambang uriping menungso manjing tribawana. Triwilangan telu bawana alam-alam kang durung perangan wiku alam kalem balam merapi wiwah alaming gelanggungan. Alam kalem balaming kunang jebing bayi kinan dujro bugarbaning biyuk sempurnane 9 bulan 10 dina. Alam rame uriping menungso sing percaya ngendikane purunasih bebasan kaya wong kang mampir ngombe ning yen alaming kelanggengan supokan robo sampun winisah Monerono dadi ana sak wisana muli mring asale ora ana. Pojok ing gunungan ana gambar kembang Pancawarna. Kembang gandane wangi panca lima warna rupa. Menungso kang gawe luhur asmane ngertu marang sembah kang limang perkara. Bangsa kita kagungan paugeran Pancasila gawe ngagama suci salat sedina sewengi 5 wektu kang minangka kewajiban sarta cagak ing agama. Ana gambar kayu kastuba ipange papat. Godhonge songo ngadegi jejeg. Pange papat wetan kidul kulon lor. Wadake menungso kedunungan anam sirpatan perkara bumi geni banyu angin. Cahya abange remuti kuning cara sedulur papate menungso supaya amarah halwamah lan mutmainah. Godhonge songo uriping menungso kampur bawiwara sang perkara utawa duweni bolongan songo kang wajib dijaga. Parandene ana gambar kayon ngadegi jejeg. Welinge wong kono arep ana linggu sedina kaping 7 aja padha lali gandulan waton. Iku waton urip ing nganggo dasar bener. Sak bejo bejane wong kang lali, isih bejo wong kang eling lan waspada yitna jiwana yen lena kena. Kemamang gambar aja ngrasa panasten marang ketrimane wong liya. Gayuh ketrima lambarane sapa temen tundune menangi temah. Nglakonana tapa jaba srana resik kalawan gentur. Gambar manuprak bisa kang marati renggani nengganan. Saman sinamat dan doyo dinayan. Apa silira dipun nangkep yen diciwit krasa lara aja seneng nyiwit marang liyan. Ana gambar lutut jaman kula pancen sugih petang petung dina 7 ranggep 5 sasi 12 taun 8 widri 4 dina 7 ana petungane Senin 4 Selasa 3 Rebo 7 Kamis 8 Jumat 6 Sabtu 9 Minggu 5 ranggeping dina manis pahit pon wage kliwon manis 5 paing 9 pon 7 wage 4 kliwon 8 sasi 12 sura sampar mulut bada mulut Jumat dilawal Jumat dilakir Rajab Saban poso Sawal Bulgai Damsar tahun 8 tahun nalipton hiton Jimawal ton jeton dalton beton wawulaton Jimakir windune papan kedua diri Kuntara Windu Sengara lan Windu Sanjaya ana gambar macan mapan ana ngiring kiwa gambarane wong pinter kang ngiwakake marang pinteran nalisir mringko gering bener nalisir mringko gering negara nalisir mringko grane ngagama apa ginambar ana ngiring tengen gambarane wong bodho temine becik raping gawe seping pabrik nrimo ing manduktur anpun darbe liwat kadikang ngandiku nganti guna kadikang lakuri kidaken delake playune banter kadikang lakuri gajangan delake terusane ati guna aku ning kula ndelake sembure mantri elingo uriping menungso kebonan lintilali owah kalawan gingsir nyokro mangilingan pinter sub langit lungsuh duwe lali sepura pasang gaman lungsuh duwe pengabesan kasampuran moh kagumane gusti kang moh bantu duwe iku dengan merangsir mbak kagunging jalmo kang tuwitah ing mercapada ana gambar gedung suwung wong mati lho bono ngabubur bondo donya ora digawa jerajat pangkat ora kanggo syarat apa moribote amal soleh sarta budi patati luhur kang migunan itu mrabebran aku ki wonten ing gunane gambar Bathara Singkara Bala
Bolo poto yen soro malaikat mungkar kalawan akhir nunggu jroning ngalang kubur. Takoni sapa pangeranmu, agamamu sapa nabi, apa kita lan sapa sedulur. Takoni malaikat ora iso jawab sampun godo. Sing yen takoni malaikat iso jawab sampun ono timbul laku. Kuwi malaikat kurang kayong gambar mas gambar bakang cuma dari marangku balik nafsu kok dari jempung marang diri kasem cara. Gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal hululan, menungso mati ninggal jeneng sing apik, jeneng elek baik sasampro wis manding goro-goro.
sedaya nampi berkah Mas Bawa. Berkah sing nanggap. Amin. Masyarakat dukuh kali kudu kali gending lan karang sembuh kebumen. Amin. Berkah tanune. Amin. Para pejabatnya sing padha kepareng dadi donatur. Lan paring pangestu. Ugi para penonton iki dalu menika sangat luar biasa. Jadi kuliah berikumun kok. Iya. Kali desa Duku. Kali kudu. Kali kudu mriki. Kali gending. Kali gending. Karang sambung. Karang sambung nggih.
Sing meriksani bisa jam kali kasih kata. Dari Jamu ke ya ngelemprak maning adem ibu Moga-moga cekembung ya bu. Kayak sing jenengannya praktis. Kenang apa sih? Ngelemprak bokongnya artis. Loh, tapi kan nganggo sama nganggo anu. Tur sedulur lanang ya urung pada kondur kaya dene Betor Sarwono nggih dereng kondur. Betor Sarwono. Nggih nika Ki Immanuel tapi Iman Bawor. Nggih nika penyiar radio Bravo. Nika sedulur-sedulur saking Karanganyar niku. Sinten mawon Mas Bawor? Kang Giono, terus Kang Sariman, terus Sariman Semar Mesem. nggih Semar Mesem, terus kados dene Mas Edi, niku sami rawuh sedaya, Mas Juli. Alhamdulillah bedak kondur apa urung ya? Sing live streaming. Live streaming tadi 1900. Pindah. Wonten bahasa Tiran. Alhamdulillah. 1900. Niki tanggane kula biasa meriksani penggemar jenengan Mas Eko. Oh nggih sinten? Pak Harno si Melik. Harno si Melik Putih. Nggih. Si Melik mereka suami punya. Oh si Melik Sugi. Nggih, terus Mas Marto Parto Cemplung nggih. Saya meriksani. Wah, boker rame nang. Niki tanggane kula Sugiwara sami WA niku Pak Gede Toto. Kaya duwe apa we? Lah ya HP-HPan lah Pak Gede Toto, Ali Patimin menika pensiunan KUA Paranggayam. Nggih niku. Oh nggih niki nggih wonten salam. Nah, saking mirsani. Saking para anggota dewan. Oh, nggih. Dari RI mau nggih mewakilkan. Nika salam saking Punde kula, Haji Daruri Wonodipuro. Nggih. Ugi saking provinsi Jawa Tengah. Beliau Bapak Dwi Iyas Manto STP sampun paring pangestu. Haji Solatut AMP Ketua Dewan Kebumen. Menika nggih sampun ngrawuhi wau diparing pangestu. Mas utawi Bapak Ferry Wawan Cahyono dari Dewan Provinsi Jateng dari Golkar disampun paring pangestuan maring rezeki. Ibu Sri Tuntansari DPR Kebumen Jainadem Sri Tuntasari Forko Pincang Jambatan Karang Sembung. Bapak lurah niku nggih Sambung bisa disembung sambung. Dan para kepala desa Kecamatan Karang Sambung juga alias Dari sami kondur. Romo Kiai mereka Romo Kiai Unif Iksanuddin lalu Gus nah Romi Ahmad Sulfan ugi Mas Rasito BPD Bapak Ali PRT Mas Imron sedaya niku ingkang ngrawuh nggih kula niku ampun maringi werna-werna lho Pak. Nggih alhamdulillah nggih. Mugi-mugi berkah sedaya nggih Mas. Amin amin. Mas Bawor. Oh Mas Bawor. Malah niki enten sing mondho niki. Napa? Niki kagem Bapak Dalang dari Bapak Tarmijan ngersake Sekar Gadung lan Blendrong Kulon. Oh, bisa. Pokoknya penyanyi kene iki remen banget karo Lenggera. Ya iya. Dasare penyanyi kene iki akeh sing pada seniman-seniwati zaman demian Karang Sambung anu Mas Petro, zaman Omen Ketoprak. Nang kene tau anak ketoprak. Oh, anak ketoprak, terus anak anggur. Bang Tohir. Riki terus Terima kasih. kayak apa perpaduan kali daerah Paranggayam. Dong anak ketoprak ya Rika melu nang kene anak ketoprak. Nang Tobong kene. Nang kene iya nang topong. Iya. Oh, suwe melu nang kene. Alhamdulillah suwe. Payu sih ya sing nonton akeh. Nonton akeh. Mulane sing mau tak kono takon. Cibrek nek ana Bawor tasih nggih. Kan ben kene utang merenung. Kurangnya utang 3 minggu. Kae sing utange Pak Kariman keramane Betor. Ya ora ya ku. Lo ngomong-ngomong dia ora utang lah. Ya buktine. Kayak wong tadi sedulur. Tadi sedulur. Jadi kan bilang ngene yang ketoprak Kayak ya. ketoprak zaman almarhum Ya gue bedane wayang ketoprak karo wayang kulit black. Angger wayang pripun. Gara wayang ketoprak geratarne lanang karo wedok ditumpuk mesti meteng. Ya ngepang. Gara wayang kulit kuwi ora.
Anak Serikandi itu pengaruh Janok orang ketemu orang banyak kulit. Nah, kotak ya. Terima kasih. Tapi anak tuh Ya weekend. kanggo bae ora tumbuk-tumbukan meteng. Mas Nadio. Siapa gue bang? Bae pipit. Angger apa kanggo campur sari, wengi kanggo wayang derek lan jenengan. Lah kapan gue ketemu karo bojone? Kok menteng? Ngomong karo apa sih Pit bisa mantep Pit? Yo ngarani kenang angin marah ya. Anak kenang angin malah ketengah gede. Ya masuk angin terus isi-isi langsung metu bajine. Kanda-kanda perkara bayi. Nggih. Pipik di cita-cita pengen dadi anak umpamane lanang dadi penyanyi sing suarane apik. Oh, Darwedon dadi penyanyi. Kira-kira tidokir lor resep men pinter nembang anaknya Pipik kuwi anggar cari kak kon sering dijujuki apa? lah wong niki kan dasare penyanyi, bojone kan tukang organ. Iya. Komplit. Dadi cita-citane ora kepengin dadi penyanyi, dadi anggar sore kuwi carane gelem gembuk ramane Iya. Kang Jabar. Jo, mengko dadi penyanyi kondang kaya biunge. Tak jujuki mik. Cuk jujuki mik. Loh, bareng aja gue bareng dijujuki mik. Lah bayane nang jero kan bingung. Ini mik kok jadal jubur gitu. Terus mike jadi mik kok lontos ya. Saking kesune nang bayine dicokot mike. Ya dicokot. Lah bareng dicokot mike jengkel. Ngidoni jur. Gak pikir bayine jadi mik bisa ngidoni ya. Jebule ya. Berarti mereka biasa nang jero kayak gue. Apa? Nang jero. Nyong? Iya. Ya. Tadi kan betul kan di kan betul apa kami gedang. Nyong apa? Iya. Oke, pisane Bawon bisa cerita kayak gue Bawon tau dadi dukun bayi. Bejo bejo Tau kan. dadi dukun bayi Bawon mulane bisa cerita ya gue bisa cerita mik, bisa cerita wong meteng ya. Itu pun bayi. Tahu? Lah, habis ini pun kapok lah. Zaman welcome. Nah, ya rumangsaku sih ya bener. Ya iya. Rumangsaku ya bener tapi kena kasus sebulan itu. Apa sih nyolong begini? Orang nyolong bayi lah. Kasus apa? Kayak gie, wong babaran di Pak Yanto Kelab, identik welcome. dengan wong babaran kan buka siji, loro, telu, papat nanti Buka tekan teh. sama. Iya. Nde, Siti, Lihat pindah Siti ke. maning ya. Welcome. Siti, ayo turunan onggi Pak. Ya nuwun sewu ya tenang bae aku gak dukun lanang, aku ya dukun baji. Berdoa karo Gusti Allah Subhanahu wa taala diawali karo bismillahirrahmanirrahim juga. Pada tak cek. Oh dicek bareng ya. Kayak song ya. Yo raya sono. Maksudnya tak tiliki. Siti, temenan ini buka terus buka sanga. Oh. Buka sanga kok batine kula Mas Petruk kok ora babaran Ya terus kula kan bingung bareng bingung tahu mereka dukun. bingung tapi wong kula niku dukun bayi ya Mas ora masalah tak tiliki lah ora babaran genah iya kayak keton ndase Oh, Irma Mesem dia. Arman Jerika kayaknya cuma gambar. Pipit Irma. Ngasih mengenal gue dukunnya Bawor ini. itu malah di shopping deh Saya nih welcome. wanteng Terus Sitine jerit. Kenang apati niku senes das bayi niku gadaan kuda. Dan musik dipanteng apa, Mor? Kudu das bayi. Apa? Anu anu apa sih jenah ngomong? Kudu bayu goblok banget. benar. Mulane sekolah bidan ya, Mor. Ya nggih. Oh si gumun malih malah bojo kula. Keperimen. Zaman biyen niku tahun 88 bojo kula kan nonton SMK Banyumas. Oh iya. Zaman si 4 tahun. Niku dosennya Pak Rasito. Niku kan di motor pedalaman. Bocor Amerika. Di buat pedalaman dulu kan anu bukan tukang nonton ya nonton tapi kusikik barang wis lulus saking SMKI Banyumas Iya. seorang gelem dalang Di sana kan apa? kapok kayak zaman biyen tahun 90-an anggar
dalang-dalang niki kan bocah-bocah pada nakal. Pak Kang bumi kelir pada ngerokoi. Rokok. Tuh. Ngerokoi ya. Rokok iki jaman biyen angger dalang ngerokok dijumotin teng. Lah bocah kula kan dalang sila lakat-lakat. Tuk tanpa larapan pertama dulu buru sarapa. Barang aja gue dilarang ke perang. Ayang ini gue perang. Dapur sampai Terima kasih Panitia boleh dirokok. Belak pada omong-omongan. Ke dalangnya orang gak Terima rokok. kasih, Anu terima meliti. selalu. Ke bakone kita sekali. Bojone kuno tekan seperene bubuk. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Lah kok kan jembatan kedalaman kok kenapa? Bebek temen nak dalang dirokoi nang bocah-bocah. Terima kasih Pak Kopi terima selalu. Terima kasih. Tidak lah itu. Si rokok kuat. Dapat ini dari bojone. Bulannya tekan seperene ge wong dene nyambut gawe nggih anu Mas Petro. Terima kasih, Ya anak Pak. sehat, Terima anak kasih. ora bilalah anak Terima semangat. kasih. Jane nunakene semangat. Pun awake ngertes banget. Oh asalnya anu tes udan. Udah. Dan lagi rame ngerekos mor. Ya orang usah makan. Lo kata sepisan orang ngasih ngomongin kan. Oh, tapi done Rika ngerekos kenang apa kok double mangkat. Lah wong bocah butuh duit. Lah ora diomongi akan informasi bahwa Pak dalang ekoke sekian karang sambung nang kali kudu aku Jadi ya tetap mangkat. mangkat. Ya mangkat. Jadi men Rika anu sehat, tapi dia belum sehat. Neneng salim ya, Mor. Neneng salim ya. Ya iya. Jadi Ayo tembakan di sini. Bawor Mbak kalau si Brek lengger Brek. udah Iya kok dibarengi tenang bae sikus. lengger nih. Sikus bae. Orang gak boleh Ora orang usah karo ledang. Ora apa? jangan ikut telepon. Gak kenapa? Aku jangan lengger kepenginnya bagi ke Pak Lurah. Semua izin karo bulura ini. Ya Saya iya sarung yang masa kon anu perintah karo Pak Lurah boten Pak keluar di Pak. Kuli nyawang nyong ora kemedhe Pak Lurah. Nanti kepengin jere. kan dadi pasare. Rakai jejak. Blek. Piaman dan mawas diri Blek. Keprepo. Pak Lurah kan piyayine bagus, beliau Bapak Kades Lukman Hakim ki orang yang bijaksana. Lah umpamane kuli ciblek manake apa? Karena Pak Ruman kali gula. Nggih. Pak ya manake tuyul. Ya kenapa sih? Orang apa sih penting tuh nih menyek banget ya orang pakai gini juga bisa makan. Iya gitu. Bapak bolongane. Mau tahu? Ngomongnya jadi kayak semenu paling sesedotan. Saya dok micin. Lendrong kulon apa Sekar Gadung? Lendrongnya kulon disit. Dari Bapak Tanar Bija. Oke. Disawer kan?
sayane rana Geret langsung balik belok barat pipit jumeneng ceritane lakone Kamandaka Ciptarasa Mas Bawur dadi Kamandaka ayo biyungan biyung Geprek ke semua Dewi. iki ana lutung kok yo bagus temen piye Iya kalau tuh banyak bagus teman. Iku anu lutung sambar gelang. Anu lutung jaluknya mangane bakso sebedak. Mikat sowan. lutung to ora kena ngomong kok Lutung kan kudune. Menang bae ya. meneng bae dadi nek jaluk apa-apa bahasane bahasa isyarat Oh, bahasa isyarat. jajal anggar anu ciplek sing pinter ngomong lutungnya kok jaluk apa jajal Kesemua Dewi nyuwun kenang-kenangan kali lutung. Wong gitu lutung. Untuk kenangan di kowe tuh. Untuk ini nang buri masa nang arep. lutung buntung Oh lutung buntung. Lutung modern nak. Untung lutung. Lah kok malah kudune kan kuting ki rambutnya kan mau aku malah rambutnya nang kene dok. Bapak bayi Lutung buta. apa ana lutung butak ya blek Ampun nek ciluk malah. Nang apa ngono? Oke jenengane lutung kapal rendas. lutung stres Lutung stres. Iya, tadi Lutung. Kowe kan anu apa ya jenengane kewan. Kewan lutung. Dan apa kok kowe mlebu maring Taman Sari karena apa? Oh, cinta karo cinta karo kiye karo bunga kesuma dewi. Lah kita tuh karo sari jem oh cinta karo sari jem. Ya, lah anu ki kesuma dewi cinta rasa njaluk gelang. Kitchen Valentina. Ya. Oh, nice. Thank you. Bayalah. Dulu kayak kissing apa? Oh. Dulu kayak Bilang tiga lah tergoblok banget aja. Ada gelang. Kalau gede lebih serem. Oh jadi gitu. Ya kan, lu cita rasa jaluk adi-adi dong. Ya. Jadi, dia cakep banget sama. Oh, jaluk nyala, belum. Ali
yali nang kene iki nganggone. Lah masa jadi kayak gigi. Iya, sobat. Nang Oh. kene iki ya. Oh. Orang ini lutung apa asu? Oh, dia senang karo bujuk Citra Rasa. Oh, ini senang kali jerang. Citra rasane kan nembang Citra Mangga kesemua Dewi bungsu Citra. nembangnya dihibur kuwi Mas Lutungnya dihibur. Masa nyokot menghibur lutung. Oh ceritanya kan Kamandoko. Karena ini kan anak kali-kali sama Joko. Kan Joko Ismail bagus ya. Oh. Patut. Aku bisa mandi. Ini cuma orang kali mandi lutung, mandi asu, mandi kiri. Sejaluk kan mandi kapal. Main-main balik dari Tasim mo. Bisa speak na om. Ayo dihibur lagu sing gaul mbak. Apa? Apa bisa kersane jelas lagi viral. Ya, nopo Ayang-ayang, yoi. ayang-ayang. Ayang-ayang. Viral iki lho. Lagi viral. Atur mbak, aliran raksa. Aduh mbak, lagu sing lagi viral. Kita rosok mbak, ayang-ayang.
Jeblek wonten ingkang ngersake yen ing Tawang ana lintang dari Kades. Bapak Bapak Naryo. Oh, Bapak Naryo. Dipun aturi munggah panggung. Oh, Pak Naryo sing badhe. Monggo Pak Kades Lukman niki wonten nawala tari wonten layang. Monggo. Monggo Pak Kades. Sing sayo Nggih, mboten kepenak. monggo Bapak aturan paring dawuh langkung rumiyin Bapak. Assalamualaikum Pak Jalan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kades Terpok. Oke. Pak Kades pundi? Terpok Kecamatan Karasampung. Juga Pangestu Bapak sehat. juga cantik sekali. Oh, Pak. Kabeh nang kene kepala desa padang ngalem nyong kabeh kok. Iya, apa? Ayo widodari. Kira kula widodari. Cantik apa gitu? Biyen durung ana program basa tanting biyen kayane ya. Kadose gitu. Ada ora. Kira sing penting urip. Bapak kepala desa ya ora cekel mbok ngombe tanggap ya Pak. Jangan ngeren acara tengene Bapak nanggap Gitu nggih. pengen jaring. Oh nggih kudu niku. Punten jalan. Iki pokoke aja DPR apa mriki. Aja ditonton. Kasu anggar pancen Bapak Kades niku kagungan acara mriki bali ciblek tenang. Oke, siap. Matur nuwun ya Pak. Oke, insyaallah matur nuwun Bu Ciblek. Oke, siap. Aduh lenjer. Pokoknya ada banget. Persis banget Bisa Bro. banget ini sing lagi ya, sudah nggih. Iko Mbak Wiwin. Mbak Wiwin kula nyuwun diterusaken mangke nggih, kula Ya, ning tawa, ya ning tawa ngoten niku nggih. Oke. Kali Mbak Irman. Nggih, dumateng warga masyarakat Irman. Desa Kali Gede khususnya nggih, nuwun sewu niki badhe nyetar bahwa yen ing tawang ana lintang. Oke, monggo. Nggih, Yo sedike urip budaya Jawa. Kita nggih. Terus Nggih, monggo diketing. Yen ing tawang ana lintang. tepuk tangan dulu. Suarane. Ayo aku ngenteni. Bayangnya ciblek. Selisih kabur barang. Marang meko. Kiss bae, Black. Mari penonton kiss bae. Koso. Ciblek joget gitu. Iku senes joget karo jangkrik mencolok. Terus keren. Jonta kok. Terus nggih, Ciblek nggih kudu meling lapor dengan cerita TikTok. nggih matur nuwun Bapak sering periksaan kula. Monggo terus Mas. Jonta kake pa. Janji janji ku eling semua
Sinak senan bumi langit. Sini sisine bumi langit. Bumi langit sing Pak Yai Kali Budi nika. nggih. Saisine bumi langit kok berkabeh sedaya kagungane Gusti Allah. Nggih, laras. Mudane monggo syukuri nggih. Mekaten laras. Wis nggih. Tangis sing tias nganteni padang alam Tepuk tangan, monggo Mbak Irma kalian Mbak Rini. Oke Mbak Rima, Irma. Kering tangan
kepok Pak Naryo matur suwun. Nuwun Pak Eko Suwaryo. Inggih. Nek jenengan namanya asmane Pak Eko Suwaryo, nek kula Eko Sutaryo. Eko Sunaryo. Alhamdulillah. Nggih. Tapi suantene Mbak Irma kali Mbak. Mbak Irma kan Mbak Rini. Iku Pak Bawor. Nggih. Dimaringi lho. Matur nuwun Oh sanget. nggih. Anu wah jan wis nembang dewek nyawer lah. Iya, Jan. Ora kaya Ciblek diparingi. boten anu lah Pak. Boten mandul. Boten kados niku jane Pak. Oh tambahin balik. Ayo ya nih, dapat bukan. Boten ditilok. Kan nggih pun. Lah apa? Aduh, langsung selfie. Gini, oh fotokakan Mas, fotokakan. Duh lari saya ciblek. Ajas dia. Ya ampun, lenjehnya. Aduh. Zaman ini kurang kok berlenjeh. Agak cilik menang bae, barang tua kayak gue. Aduh, persis kayak cindil di buru-buru kucing. Orang ini kan emosi banget loh. Bawor kasihnya cemburu. Coba. Bawor rapot mauran nasi ngawe duit. Jadi bawor kesu. Anu sendalnya kan bukan Tolong. lu niki Pak jeblo kapalan. Mas Arif kudu dituntun Pak. Black nyar putun black. Ngono, tipe ngono. Wiwin Sindo tembang kangen yo dari Mamak Darti salame gelik mugi lan lik lani. Mamak Darti pring tutur. Mamak Enyo. Oh niko. Darti ya Mamak Enyo. Oh nggih. Iya dong. Dari Mamak Esa penyu si lahirnya kan nanti. Kan gerbrani. Ketemu. Mbak. Bagar bane nyong nang kene bet dulur jenenge Pak Dalon Naryo. Oh. Aku libong kene. Oh. Adine bojone bapak. Oh adine bojone oh nggih. Jadi nyong lilik Lilik. Kusi ngendang we nyong di nasi kendang. Oh. Oh, berarti Pak jarak kali belum bisa tunggal. Keprimen. Jadi kakine Pak Dalang Narjo kali kakiku Keprimen. kasih tunggal kaki-kaki. Ya pada bayi Wiwin kali Manuel asine si dulur. Umpamanya digantung nanti tumpang orang kadang jangan kena telur. Ya si tunggal tadi ya antara nini man karo kaki Wiwin. Nggih. Nini man ya nini kaki Wiwin ya kaki. Tunggal saya. Mana deh itu nak tidak tumpang orang kadang jangan kena telur. Jadi ya cocok kalian dulu. Cocok Wiwin nah senangnya sih gede-gede. kalau gede. Daya cakar apa? Awal gede nih bentak. Orang yang sekidu. Oh, kaya ngerti-ngerti akhir cemburu. War. Jajal genteman main gak cemburu ya. Antara Wiwin karo Ciblek. Ini kan body ini kayak gitar ya. Iya. Ditekel tangan ini. Cek tangannya. Iya, bukan kayak ya tekan ya. Ini kan jujur ya. Iki war. Tangannya itu bendelur terus tangannya geler. Iya. Kuping kayak mau maning ya. Iya. Menang baik. Hai sayangku kayak gue. Oh, sayangku. Iya. Jangan dierokan si Ciblek. Dari dulu set. Ya, ada bergenduk mengenai. Iya. Itu cek ngono. Set. Barat. Kita ribet nanti ya. Orang barang hari semua udah tak kayak gini sih. Nah, baik apa ya? Set ya. Mereka ini gambar kita set perkendungan udah tak kayak gini. Kok kamu marah sih? Iya enggak. Aku jijik. Jadi makanya Kang Debut batuknya set genduk rata set orang menang baik lah mau gitu. Menang baik Win, tapi dikapak-kapak nau. Apa orang kan gambar gitar lah jet burine genduk cemburu kayak anu Imam Noel kan burine set burine genduk coba tangannya dong sayang set kesini
Iya terus bilang apa? Oh mania. Cara yang jiblek kok tidak cemburu. Hari jiblek kepala kelensei. Dia bergenduk-genduk apa ora? Tulisan rambang, jangan ngene. Maksudnya dadi kowe ya adil kayak adil ngene. Anggap ciblek kang dhuwur. Sagamu. 12. Seng. Ya blek orang kata setuju belas lah. Apa kan dong? Buyung apa baru ngomong tutup belas? Ya apa? Baru ngomong tutup belas kok kayak banget. Udah masuk orang dalam. Oh, kowe tahu apa ya? Ya contoh juragane ya. Banyak set 12 set tangannya yang tangannya. Jadi cerah banget hari ini. Laran leblek. Macam kiri. Orang langsung. Orang kenal. Maling-malingnya. Ada apa sayang? Khusus. Masa sih? Jangan gitu dong. Jangan dibaca, ayo. Dibaca nih. Dibaca Black, dibaca. Saya kan sendiri malu. Ya Allah ya Robbi. Baca nabi. Aku malu bawin iya aku malu banget. Pasti Black orang bisa maca. Apa nih tolong sama mesin bang. Awas kuat. Galangnya orang melu. Baca ini. Pengayo berbaca tuh suaranya apa? Mesra. Agar garam salam lagi. Assalamualaikum nih gede sih. Makanya udah ciplek karena mendesak-desak. Ya bisa. Siapa sih yang mendes? Ciplek gitu. Kan dibaca. Ono pamundutan sebualan jadi di Bundamal Jaipong. Bajin loncat gini, Jaipong ciplek joget sendiri katanya. Orang latar. Dari Pak Kades Lukman Hakim. Malu nomor Pak Kades ya aku kalau kenapa penipu. Tubuh ciplek suruh joget sendiri. Ora lho, sing tak ngomongke hujan. Yo bajing loncat kok 12 jam laras mesti pas yo. Ya. Nembang bajing loncat ben. Bajing loncat. Yo Jaipong berat kalau bawor berat.
Mimin Depok yuk. Yuk main lagi loro. Kocok yuk. Langsung gambar. Oke. Orang bangga. Ayo kalau kita tinggal taruh bayi sawit Rina. Pasarian motor, ini masih 9. Disawer niku Mas Anggit. Gelem nggih. Wani ora. Wani.